nuwun sewu lho, Pak. Nuwun jenengan niku lah. Ya ampun golek seger ngoten nyenengke yang kathah dadi iso seger. Bocah loro jan kaya kirek. Kowe salaman ping pira kok marane pegel? Kowe kan sore marane pegel aku lho. Ngopo? Tak telepon yo ndak diangkat. Mula tak bel iki perhatekno, ngono. Lah terus. Gayane kaya pacare kon memperhatikan. Sampai maksud iki nek panjenengane Pak Eko pas ngebel ya angkaten. Nah. Terus bangkat perok. Ya apa kuat wong semono gedene kon ngangkat iku kocelok kowe iki jane. Maksudnya piye to? Omongan karo kok mesti angel. Kartumu lho kaya apa kartu? Kartumu lho wis dicek kartumu nganggo kartu ora? Ya nganggo nggae cekino awe dhewe kok. Lah aku ora tau main kowe mah kartu HP lho goblok. Kartu HP dah. Kartu ning jerone HP nek dibel kan terus muni tuli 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 lulu lulu lulu. Ya lah angkaten. Lah kowe tuku HP apa aku HP-ku bisu kok. Ora ana unine blas silent dek. Oke wedokane tak silent nak musuh aku. Uangnya mbok kaya HP kok bisu lho. Lho ya ora ning ngono lah nuwun sewu bose lak telepon iki mesti jam-jame tertentu lho. Lah terus jenengan telepon kula niku kula wong sibuk lho Bos. Wong nggih ya. Sopo to sing ora kenal percil tungetan. Percil. Mateni bayek. Po. Tung kidul percil. Mateni bayek. Tung lor percil. Bayek. Tung kulon percil. Mateni cah cilik. Seto. Kok ora enak sing tuwek blas. Aku ra wani karo wong tuwek lho, Dik. Tuan niku ora cah cilik-cilik sakmene. Nuwun sewu. Jenengan wae telepon kula ta? Lho iya. Nggih sepuntene, Bos. Kula mboten saged anu napa niku HP kula lagi kula cas wau. Nek telepon percil niku jam-jaman sampean teleponnya jam pinten? Kula jam 7. Oh, sare, sare. Oh, sesek sare. Niki lho. Wau telepon telepon meneh jam setunggal. Setunggal siang. Siang. Oh, tembe bubuk. Bubuk. Nggih. Oh, bubuk. Iki sing kertas niki lho. Kertas kula. Jam pinten mulai? Jam 6. Oh, nembe micek niki. Wis tak bacok lho iki kancaku po duduk to. Lah masa kok sedina turu enak melek. Ora ning ngono bose lho. Iki lho ditimbali karo panjenengane Bapak Suwardi. Bapak Suwardi nggih. Heeh, Cluwok Mbono. Bapak Suwardi niku pundi? Lho, yo ngriki no. Ya iki sing nang gene dhewe iki. Sing kagungan kersa lek kemarin kae Pak Suji. Pak Suji mriku. Lah nggih. Iki Bapak Suwardi awak dhewe dandane ngene Pak Tukiran lho. Ngerti apa ora? Jedenge renek lampune. Iya iya. Wah, aku senata bakok barang aku semang. Tapi rapopo. Woi wis digane. Tapi kolae cilik ngono. Wis digane-gane kok malah kok gojloki lho. Mboten mboten maksude keakraban. Oh iya. Nggih luar biasa tenan. Wong berarti Pak Suwardi napa? Pak Suwardi Bu Karmini. Bu Karmini nyapa Bu Karmini? Lho. Piye ta maksude Bu Malok. Suwardi apa Bu Karmini sing digawe iki? Lho, Bu Karmini iki garwane Pak Suwardi. Lho. Kagungan kersa. Kersa napa? Kersa napa? Napa-napa kersa? Maksudnya, nopo manten apa sunat nopo manten manten iki loro loro Pak Suwardi mantene loro Pak Sukardi kali Bu Karmini kali Pak Suwardi Pak Suwardi kali Bu Karmini kali kali nanti papat mau kenapa umuman kok karo wong mendo-mendo ngene kok jibek maksudnya piye to Bos Pak Suwardi kan duwe anak kagungan putra loro putra kali loro Bu Suwardi Suwardi Bu Suwardi putra pinten loro berarti papat anake papat ngene lho Kak piye piye sama nuwange lho momen karo iki. Sing sing produk iki Pak Suwardi, Mbak Ibu Karmini kuwi. Sing meteng. Lah metenge kali sinten Bu Karmini? Metenge Bu Karmini karo Pak Suwardi. Oh berarti wong loro ngene kabeh ngalor ngidul. Piye ta, Bos? Maksudnya piye ta? Wis omong ngono dhewe. Lah iki ampres jelas ya, maksudnya ampres jelas ngoten nanti biar tidak terjadi salah persepsi dan salah surup. Nah, ngoten lho, Bos. Lah iya, Bu Suwardi. Bu Karmini, Bu Karmini, Pak Suwardi. Suwardi. Aku kan kagungan putra. Kagungan putra loro. Putrane Pak Wardi pinten? Loro. Bu Sumarni. Sukarni. Bu Karmini. Karmini. Bu Karmini loro ya. Berarti papat. Papat. Lho, maksudku wong loro iki duwe anak loro blok. Kuwi kok jeneng. Oh, berarti Pak Suwardi duwe sitok, Bu Karmini duwe sitok. Berarti ngene kabeh wong loro ngalor ngidul, runtan runtung. Yo. Lah lah kok nesu. Nesu. Oh wis paham, wis paham. Kok nesu yo enek tak kok nesu. Wong angel lan macaku. Oh wis paham, paham, paham. Oh iki lho Dik, iki jelas nek iki aku. Nah, ngono lho. Bapak Suwardi kalian Ibu Karmini hajate pernikahan. Sing kae malike kae sing putra putrine. Nah, kuwi 3 bulan yang lalu le menikahi. Nikah 3 bulan yang lalu. Pak Sukardi Suwardi Pak Suwardi pikantuk Bapak Suhrawi mati becek kocok apa peta kuwi besane lho besane goblok bocah ora ngerti apa-apa iki lho delon lho sinar dunia alah alah kok sinar dunia kuwi bukune jane
Cahaya Sinar. Kowe nang kene aja nyebut produk lho, nang kene iki aja nyebut sponsor. Napa kowe kok nganggo Sinar Dunia? Lah nek tulisane padahal bengi iki wis enek sponsore tunggal. Apa? Jenang Pak Lasimun. Busuk ini. Urung nanggap ae dhewe lho, Dok, kita. Lah aku wis aku. Jenengan sampun, Mbak? Lawas pisan. Kagungan kersa mantu wali matul nikah. Dipun dongaaken mugi-mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti, dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Allahumma amin. Enggalo pikantuk talining brayat arupi golek kencana ingkang bangkit tata jalma sing putra saleh sing putri salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agamane. Dawe Kanjeng Nabi anikah sunati faman rahiba an sunati falaisa mini raro lah ini ra ngerti dek danem rendah ra nutut namusaku aku norwe orang ngono kuwi ora se artine apa tegese anikah sunati nikah ngoten sunai Kanjeng Nabi sok sapa kok ora gelem nindakke sunai Kanjeng Nabi sok ben ora bakal didaku pinangka umat Kanjeng Nabi berarti nikah ki di pokoknya nikah apa no? Suatu nikah muakat jadi sunah sing diwajibke. Berarti wajib no? Ya wajib. Iyot, kudu nikah. Ayo nikah neh bos kalau di anu. Nikah. Ya sepisan kanggo selawase wong nikah itu pertalian sakral sekali seumur hidup. Jadi sepisan. Sepisan kanggo selawase. Berarti ra oleh minggak minggu. Ra oleh nek siji ya siji. Sita ya sita. Sita. Awang ping pira? Loro. Kowe asli loro lah iki kurang ajar iki. Lho kok kelok nek kancamu awakmu ping pira? Loro. Lah ya ya padha tunggale kok e. Lok-lokane lho kok e. Mula ya aku iki sing luwih tuwek dongak-dongakno le. Nggih, muga-muga sampean mbok mboten nurun kula ping kalih tapi insyaallah ping 3 nggih. Lah ndak ndake. Standarte jenengan niku dalang 3 lah ndak ndake. Tapi ora oleh, Dik. Awakmu dongakno manten piye njajal sing apik. Wis pokoke kersane kene. Didongakne manten. Dongakne ya paling omonganmu sing apik sing sambutan kok iso nganggo salam apa piye wong kene iki daerah santri, daerah kaum tembung satembung. Waung. Tidak saklemah iki kudu sing ati-ati, sarwa ati-ati. Nek ngucap. Iso enek ronde ya, Dik, ning. Lah lah. Badok kan kok ae. Salam sing apik. Oke oke oke. Awakmu warga masyarakat kene pengen ngerti apa to sing arep mbok omongne. Mulane iki tembung saklimah tindak sapecak jumangkaing suku sarwa ngati-ngati. Aja nganti kok sok sakarepmu dhewe. Iya iya iya. Apa meneh daerah kene iki sawangen to mulai saka gede cilik enom tuwek lanang wadon mlumpuk dadi siji iki nyekseni panjenengane Bapak Suwardi kagungan kersa mantu didongakne. Iya iya wis to cerewet iki ya. Muga-muga teman. Bocah ki rumah saku aku ngomongi piye rumah saku. Ya entang ta ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak. Bapakmu wakeh menanak arisan lho. Lah ki wakeh bapak lho kocok kelek bapak tok lho sakmene mbiyane kowe. Lah nek ibuke barang kok. Ibu-ibu Bayu nek mik teng cerwentil mbok adoti sitak-sitak ngono. Wangi lho momong karo awakmu aku ya ampun. Lah kurang singkat tok emang. Iya iya tak singkat. Pada malam hari ini saya arani awan ya sapa goblok anggere nek lampune ya bengi kok. Apa itu saya di sini sing arani ning kalang bret ya sapa? Bengi nang kene iki lho. Terima kasih. Apa wis dikeki? Urung jane urung dikeki jane karo pacar. Ayo lan kae piye wong ya urung ketemu belas kecuri mantan. Lah ya ngucapne apa? Lah ngucapne pokoke mbak mantan karo mas mantan kudune dadi lim LTKO. Lah kok iso lim LTKO iku lim lambemu ngono. Bene kelet, Dik. Mantane kudune kelet runtang-runtung kudu wong loro. Atut runtut ora runtungan. Lah kaya mimi. Di situ ada kamu, di situ pasti ada aku. Di sini ada aku, di situ pasti ada kamu. Manten ngono kuwi. Karena nuwun sewu pernikahan niku nek miturut kula, menika harus memenuhi persyaratan P6. Wah, ngakeram to P6. Wis, tak kei 6 tok, ora nganti tekan P7. P6. 6 ya apa? Pertama adalah pandangan pertama. Terus yang kedua perkenalan. Kenalan. Yang ketiga pacaran. Pacaran. Yang kelima keempat. Empat pernikahan. Terus yang kelima pelepasan pakaian. Masuk deh. Masuk iki masuk iki. Yang keenam. Enggak ya tak SMP. Umpamane. P yang pertama apa? Pandangan mata. Contoh Pak Din delok wayang, dalangnya Pak Eko. Pak Eko. Lungguhku neng pinggir gedang. Wei wedok itu ada dadi wedok. Masuk. Wei wedok, wei wedok. Iya gila sekali wedok. Masuk wedok rambut tenjek. Iya bene. Kena kanker nu. Kanker dia ngolmu moncer nanti. Ya, paling tidak enggak iki lo enggak iki lo. Ya, kita turunan wedokan bulu yang ini. Heh. Kamu nonton wayang, neng buri tebok. Aku neng buri tebok. Aku sebagai wong lanang melaku.
langsung awakmu tak bandem. Mbok bandem bataku ono tak bak. Ora tak bandem anu. Oh iya, umpamane dibandem sik. Tak bandem kulit gedang. Seret, kowe mengo. Langsung aku saka kene langsung mripatku sing tengen klirik kiwa mak seret. Aku mak serot. Aku mak seret. Serot. Sewengi seret, serot, seret. Piye to wong ngono ku ya Dik ya. Pandangan mata. Setelah pandangan mata terus, akhirnya kita berkenalan. Terus mlaku. Wong loro. Ceglokne Dik, seret. Celek. Jiwa wong loro. Mas Leo, awakmu aku sing wedok. Iya. Maksudnya karo Mbak Ernanda. Terus langsung dingenene set set. Heeh. Wah. Sayang. Aku cinta padamu. Ah, apakah kamu juga cinta padaku? Iya, Dok. Omongku lho kapan kowe rumangsaku kowe. Wong ngono. Perkenalan. Oh iya. Padha-padha kenalan aku sebagai Mas sapa ki? Leo. Leo, awakmu sebagai Mbak Ernanda. Mbak Ernanda. Bar perkenalan akhirnya kita terus pacaran. Asik. Ini terus langsung. Sayang. Ayo. Beribu bintang di langit. PC meripatmu rana ini tang belas. Ketutupan terop. Eh? Beribu terop. Maksudku ki parian. Yeah. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Ada beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Aduh, wedokmu sing kemayu dek. Tanganmu ini, tanganmu ini. Sikil-sikil tengen ngarep, sikil tengen ngarep. Lah. Lah, mlaku-mlaku. Alah. Kerapetan sikilmu tak suwaduk ngono. Piye to ora iso lho, tanganmu kiting no babi. Kene lho nyangklong tas. Lah. Sori. Sikile tengen nang arep. Set. Mlaku, ya ta. Jarak telung langkah. 1, 2, 3. Gubitno rambut. Plak. Oh, 1, 2, 3. Plak. Manten wedok masuk ngono kuwi. Iya, ayo. Lah iki mlaku kene Tulung Agung 2 jam no. Leleren ngeben ketok manis ben ketok abdi. 1, 2, 3. Jleng masuk deh. 1, 2, 3. Jleng masuk. Seto. Yuh, tumone gogrok kabeh. Aku roh sing gubene ngene iki liane banci kok ndek eneng lho. Lah jane yo lanang priyo dadi banci. Iki wedok feminim. Feminim. Tanganmu lho, tanganmu set. Sikil tengen ngarep. Jebret. Lambing isor cokot. Kakean lho goblok. Sithik ae. Lah, mripate sing tengen parakno nengen. Sing kiwa parakno ngiwa. PC no goblok kira bocah iki. Ngene tok lho masuk. Ben ketok blalak-blalak sawak saka ngarep mlaku, Dik. Mlaku. Eh turunan kadal lho piye iso. Melet melet ae. Ora iso kowe. Mlaku. Dik. Ayo kita jalan-jalan. Iya. Aku mau jalan-jalan ke hatimu. Aku mau ke Pinka. Dek, bagaimana kalau kita ke kuburan? Kuburan buat apa? Buat mendem kamu. Kowe rumah sak. Lah wis pacaran, pacaran akhirnya yang keempat apa? Pernikahan. Lah, bar iki lepas mesti apik. Pernikahan awake didadekno mantene. Glung ting tak ting glung ting lah ting glung ting tak ting glung ting lah. Aku sebagai manten lanang. Heeh. Kowe sebagai iya, aku gawe blangkon. Heeh. Lawe, aku nggih apa helm ya ora apa lek nenek. Ya gelungan biasa. Lho gak gelungan lek dikleng ting klang ting ting. Aku bebetan jari. Aku krasa kidul Maret. Lho nek mari ngono wis pelem. Wis pokoke wis ngono kuwi lah penting. Ayo mlaku wong loro jebret. Mari ngono wis nikah ta. Aku kalungan kembang. Aku kalungan arit ki bacok mbokmu. Dadi mari ngono. Sing serasi ngene lho Mas. Kembang. Yo wis tak dingkleng klak klik. Awakmu tak bandem suruh. Awakmu tak bandem aku. Dadi bohong kok kowe. Mlaku. Ya padha suruh mlaku pernikahan. Sing nomor 5, Dik. P yang kelima. Apa? Kita. Pelepasan pakaian. Manten wedok mesti. Nuwun sewu, niki mesti dalu. Bar dadi manten, pelepasan pakaian awakmu mlebu kamar, mlaku timi-timi, alon-alon ben mara tuwa ora krungu. Mlakune sing ati-ati aja nganti krungu. Eh, karo jinjit ben ora krungu. Alah. Sikilmu nyapa kowe? Kena apa? Kena telek. Iki dibuka magrek terus aku mlebu jebret, tak pateni lampune. Tek, lawang kunci. Tek, cret. Lakune ning jebret iso mlebu. Ya goblok kram to kowe iki. Ya kowe mlebu goblok. Aku ra iso mlebu. Iki dilebokne. Ayo Rene, aku sebagai mantan lanang mosok sewengi nek turu nang ngarep lawang Mas Leo. Ya. Sini dong. Masuk. Kamu lepas pakaianmu, Dik. Ya. Tororeret. Kuwi nyapa ditabuhi. Anu, suasanane ben romantis. Tabuhono sampean.
suasanane ben romantis terus lampune biar. Tarareret. Aku teko, aku lambeku mbok ngenekno. Tarareret, lawang tak buka sret. Sayang. Ngene ta lho, sayang. Kondomnya dipakai dulu dong. Niku sampun matur ngoten dados dadi anak. Terus mari ngono dadine sinden siji lho. Bar pelepasan pakaian lah iki sing P yang terakhir. Apa Dik? Ya cok tenan kowe malah dulu kok malah. Maksud iki sangar iki masalahe dadi nek gak anu iso. Dadi mbok menawa nenek lumutku ning gene Mas Manten mbok anu otak. Iki malah apa to ping terakhir iki? Pelepasan pakaian lah yang keenam itu adalah pembunuhan. Kowe ya manten iki terus dadine siji loro telu iki iso ben iki calone manten tok Dik. Manten. Pokoke ora kirono lho. Sing iki tok maksud e. Lah iki kabeh yo urung tau dadi manten iki lagi ijab tok. Ijab tok piye rumangsaku? Lah niki nuwun sewu Bu Limbok. Niki saking pundi niki Mas? Oh, iki gendhok Vina iki saka Sumber Gempol. Lah niki? Niku saking Kali Dawir. Oh, yo ning kene lho Kali Dawir. Niki saking pundi? Ku Kranti tangga dhewe. Oh, cedak. Oh, tunggang. Niki. Lah iki. Iki sing kimplah-kimplah kaya duduh gule iki lho, Dik. Iya.